Sampun paripurna anggenipun risang bapa suguh asesaji. Lumampah kanthi roncati nebena saking sedaya rubeda katalimah papitan risang bapa kadhidhit. Risang bapa jumeneng wonten ing papan pagelaran agung pundi mustikaning pecut kang aran Pecut Kiai Samangkiman. Parikanipun Jawata Agung minangka piandhele risang bapa. Hamba minta marang kanugrahaning Gusti Kang Murba ing jagat amprih kalisa ing para putra. Wah, raga. Yu. Karyo. Ojo.
Lorop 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 sirep sidem permanem. Datan ana sabawaning walangkang kalisik rono rotan datan samirana datan lumampah. Risang bubeng adeg jegrek Cinandra kadya tugu Sinakarata Sumbar Jaja. Nora tedas godaning jalma kang ora lumrah senadyan to jim setan pribendayangan medhi tetek gendruwo elo banaspati. Nora bakal tedas godaning sang bapa kang jikruk jumeneng candraning cemlorot kadya daru wah raka Karya Muda Sumai ngulan hamadangi jagat tentrem ayem marganing rahayu. Sak beja-bejane wong kang lali tetep bejo, wong kang sugih eling lan waspada. Sapa kang nandur besok bakal ngunduh wae pakarti ngunduh wae tumindak. Risang bapa gedruk bumi kaping 3 pratandha minta marang anugrahaning Sang Ibu Pertiwi. Punika ugi minangka pameling marang tumraping sedaya para manungsa. Yen ta manungsa asale saka lemah, besok bakale dadi lemah. Wah, raka. Nyu, karya, muda. Cemloro Cinandra kadya daru sumebyar kadya lintang Bima Sekti. Candraning risang bapa ingkang mundhi mustikaning pecut kang aran Pecut Kiai Samantima. Anggenipun risang bapa gamleger swarane gemobat kemepet Cinandra kadya buntuti Kiai Nagasasra. Kapecutake bumi segara merapat gunung jungkruk segara asat apa maneh yen to disabetake jalma manungsa bakal lebur tanpa dadi jamleger sorean gawe grising jalma jamleger suarane ambedah kawah condro dibuka wah raka Yo, Karya Muda. Nurje Domateng para kadang sutresna budaya kakung dalah putri kang sami dan romatan.
Nyuwun sewu pangapunten sampurasun kula nuwun derek langkung dulur. Ing mriki kawula sak kanca, kawula sak rombongan ngaturaken sugeng dalu. Sugeng pinarak, sugeng pepanggihan. Kalian kesenian kuda Kepang Nyukarya Muda. Menika Kang Mijil saking Laladan Rejo Agung, Tulungagung. Lah punika anggenipun pandegani. Menika dalam satu wadah kepemimpinan, dalam satu komando. Panjenenganipun Bapak Ipang selaku pimpinan saking Nyukarya Muda. Ugi kesengkoyung dening Vesia Pro Audio. Kawula ngaturaken matur sembah nuwun kang tansah pindah. Ugi Mas Trimas panggung racing Botok Lighting Risa Lighting. Ugi segenap youtuber ingkang sampun rawuh. Kawula ngaturaken matur sembah nuwun kang tansah pindah. Ing mriki kawula sak kanca badhe atur panglipur dumateng panjenengan sedaya. Menika pasugatan kembali katur nggih pasugatan ingkang angka sepindah. Saking kawula sak rombongan nggih menika medalipun tari kuda Kepang. Menika perang tanding kalian sang panguwasa Gunung Kendeng Prabu Celeng Srenggi. Ugi tari Puno Kawan. Rada beda iki dina. Pramila kados pundi babaripun ugi slamasan para putra. Kawula sak kanca namung saged ngaturaken sugeng pinarak kang sekeca sugeng amirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran lan ugi boten katalumpen. Kita sawarga nyuwun donga pangestu muga anggenipun dening para kadang putra ingkang sae makarya tansah rahayu kalih saking Sambikala. Nyukarya Muda ngaturaken sugeng pinarak sugeng amirsani.
Oke. Diucapkan selamat malam kawasan Rejoagung. Tulungagung tercinta. Malam hari ini kehadiran dengarkan konco-konco dulur-dulur dari New Karya Muda. Juga mitra kerja yang sangat luar biasa. Malam hari ini ada Vesia Pro Audio Super Geleger, Super Jeduk, Jawa Timur Indonesia, matur sembah nuwun bosku, bos Iwo. Sukses selalu buat panjenengan juga tentunya. New Karya Muda menghadirkan diva-diva cantiknya Indonesia juga tidak lupa nyuwun sewu. Ada Bodong Lighting Super Laplit. Tepuk tangannya buat Bodong Lighting. Super Laplitnya Jawa Timur. Wah somat pateni gitu. Ya ngono. Nyantumne jeneng ya nempleki barang lho, Mak. Aja kok nebut tok. Juga menghadirkan diva-diva cantiknya Indonesia, artis-artis top Jawa Timur insya Allah. Malam hari ini bintang-bintang terbaik Indonesia yang diaturkan buat panjenengan semuanya. Juga tidak lupa kembali ucapkan terima kasih kepada panjenengan yang hadir tentunya. Barang New Karya Muda, Vesia Pro Audio kali ini untuk tampilan kali pertama. Di season yang pertama bareng New Karya Muda, Vesia Pro Audio ada tampilan salam parade all artisnya. New Karya Muda. Oke, kembali lagi ya bareng-bareng New Karya Muda. Ini masih suasana lebaran ya, minal aizin wal faizin. Betul sekali. Ini sudah ramai sekali. Iya. Ini all artisnya dikasih apa ya Mas ya? Apa iki lagune? Jaran ucol. Jaran ucol. Jarane sapa ucol? Ora ucol wis dikempet iki. Apa? Ojo Thomas wong tas terang kok wis jalukane sing angin-angin. Apa jalukane apa? Jaluk Segoro apa? angin. Nah, Oke, dikasih yang terbaru ya Mas Kipot ya. Ngerungu apa ndak? Jane kudune nggawa hati ya dhewe. oke kembali kita hibur ya bareng New Karya Muda di sini. Dikasih satu lagu terlebih dahulu sambil menunggu acaranya dimulai seperti itu.
Jan tukang syutingnya enek 1000. Sing delok ya atusan ewu ya. Atusan Rio. ewu. Luar biasa. Iya Mas. Sabar Mas. Salah izin. Kadune ngarep. Sabar. Salah udan. Ora iki meng wis terang nganu. Wis nyasangne. Wis diterang. Wis diterang. Lah ya salah izin lho Mas aku Mas. Situ apa lagi? Yuk Karyo Muda kembali. Oasis. Semerbang wangine ambekanmu buka rasa tembok gairahku manise suara rayuanmu nakeske beraiso kelangan aku. Studio 2 ready.